Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wabillahi nasta'in wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Salawatullahi wassalamuhu ala habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Monggo pengawasan kita ing dalu menika kita bikak kanthi wawasan Ummul Quran Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Amin amin ya rabbal alamin. Bapak-bapak, ibu-ibu, sehat sedaya nggih? Alhamdulillahirabbil alamin. Mugi-mugi perkempalan kita ing dalu menika dados sababipun kita kagolongaken tiyang-tiyang ingkang sholih sholihah. Allahumma amin. Monggo kita lajengaken pengaosan kita inggih menika Nashihul Ibad. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim wa qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana wa bi'ulumihi bidaraini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu utawi nasihat ar-rabi'atu ingkang angka sekawan wal isruna lan 20 artosipun 24 iku anin Nabi sallallahu alaihi wasallam dan riwayataken saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man kharaja min dhullil maksiyati, man utawi sapa wonge iku kharaja metu sapa man min dhullil maksiyati saking asore maksiat, metu menyang endi ila izzit taati maring mulyane taat. Wa hadza utawi iki kaul min idhofatis sifati saking idhofahake sifat lil mausufi maring mausuf, artinipun maring perkara kang den sifati. Ai tegese man utawi sapa wonge iku taroka ninggal sapa man al maksiata ing maksiat, allati tusayyiruhu, alati tegese maksiat tusayyiruhu kang dadekake apa maksiat ing man dzalilan ing asor. Wa amilalan lakoni sapa man at-ta'ata ing taat, alati ya taat tusayyiruhu kang dadekake apa alati ing man azizan ing kamulyan. Temriki dipun jelasaken saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sok sintenipun tiyang ingkang medal. Medal niku sudah tidak mau melakukan min dhullil maksiati saking asor-asore maksiat, saking ala-alane maksiat, sudah tidak mau mengerjakan hal-hal yang sifatnya atau bentuknya maksiat, tur ninggal maring metu maring pundi ila taati maizil taati maring kamulyane taat. Jadi siapapun di antara kita yang mau meninggalkan maksiat untuk menuju ke taat yang agung yang luhur, maka
Hal yang demikian ini akan menjadikan orang itu mulia di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Wong ninggal maksiat niku nggih abot. Sing paling abot niku ninggal maksiat. Nek nglampahi kesaenan niku kathah sing saged salat duha nggih kathah sing saged. Salat tahajud nggih kathah sing saged. Salat jamaah nggih kathah sing saged. Bahkan pada umumnya manusia itu lebih mudah melakukan kebaikan sebetulnya. Akan tapi untuk meninggalkan maksiat ini adalah perkara yang begitu sangat luar biasa sulitnya. Maka orang yang seperti inilah yang nanti akan dijanjikan Allah Subhanahu wa taala dengan beberapa hal. Pramila sok sintenipun orang yang mau meninggalkan hal-hal yang berupa maksiat, maka Allah akan memberikan 3 perkara atau 3 sifat yang mulia. Napa niku? Nah niki. Aqtahu mongko paring ing man sapa Allahu taala Gusti Allahu taala. Salasa sifatin ing 3 pira-pira sifat mahmudatin kang terpuji. Dados menungso menika ingkang purun ninggalaken maksiat lan tumuju dumateng taat dumateng Allah Subhanahu wa taala, mongko tiyang kala wau bakal dipun paringi Allah 3 sifat ingkang terpuji. Niki dijelasaken bilih taat menika napa kok ten mriki niku disebataken dzulil maksiat riyin dipun jelasaken. Masalahipun ninggal maksiat ingkang kula aturaken ten ngajeng abote mboten kanten-kantenan. Salatipun nggih mempeng ning rasan-rasan nggih mempeng. Atine sering ngudarasa perkara-perkara ingkang elek niku nggih maksiat. Ninggal niku nggih wangel. Sak klebat kita niku ningali tiyang nuwun sewu niki bahasa kula. Kadang nggih tatonan compang-camping lan sak pinunggalanipun terkadang kita ningali niku mboten seneng. Nah, mboten seneng niku kan maksiat. Ternyata ninggal maksiat niku abot napa mboten? Abot. Nek nglampahi ibadah niku gampil. Banyak orang bisa. Maksud kula banyak orang bisa melakukan taat itu banyak. Ibadah niku gampil. Gampil dalam di sini semua orang bisa. Tapi kalau untuk menjauhi maksiat, Masya Allah. Kadang niku kita sedaya campur-campur ngibadah nggih maksiat nggih. Ning terkadang kita menika nek niku maksiat napa mboten kadang mboten ngudarasa. Tidak tahu bahwasanya itu maksiat. Maka saran atau anjuran Kanjeng Nabi mencari ilmu. Berilmulah kita itu agar kita bisa mendeteksi bahwasanya niku hak utawi batil. Lah niki pentingnya ten bab-bab keilmuan niku ngoten niku. Pramila Kanjeng Nabi ingkang sampun dipun jelasaken ten ngajeng pelajaran utawi nasihat ingkang ngajeng sampun ngantos kita menika sok kala wadul ngene mboten. Wadul napa-napa ingkang wonten diri kita kepada orang lain. Kitmanusir nggih menika menyembunyikan sesuatu rahasia. Tidak perlu kita itu mengungkap aib-aib saudara kita kepada orang lain. Kita wajib menyembunyikan rahasia orang lain. Kadang sok kala nuwun sewu napa meneh ten kantor, dari jumlah kantor itu 50 orang sing menyenangkan 2, sing 48. Kadang ngoten niku riyin zaman kula riyin tesenem. Nggih. Napa di komunitas sebuah pekerjaan di mana pekerjaan itu tempatnya enak, terus lebih menghasilkan sesuatu, di situ pasti banyak kerumunan atau setan-setan yang menguji atau menggoda mereka. Untuk apa? Untuk menjelomprongkan orang tersebut. Makanya kita menika kedah ngatos-ngatos. Ketinggalipun mboten dosa utawi maksiat, ning nyatanipun niku maksiat.
Pramila bapak-bapak, ibu-ibu ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala, monggo sareng-sareng kita menika meningkatkan ketaatan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Janjinipun Allah bakal dipun paringi a'tallahu taala salasa sifatin mahmudatin. Mongko Allah bakal maringi ing man sapa Allah Gusti Allah salasa sifatin mahmudatin ing telu pira-pira sifat. Ini gini, sifat lho nggih. Sifat ingkang terpuji. Napa niku? Aghnahu nyugihake. Bahasa Indonesia ini apa nggih? Memperkaya, mengayakan nggih. Pripun Pak Munir? Pak Lasir pun. Aghnahu nyugihake ing wong sapa Allahu taala Gusti Allah taala min ghairi malin saking tanpa bondo. Dados tiyang niku nampun ahli taat, ahli ninggale maksiat, mongko tiyang kula bakal dipun paringi sifat 3 ingkang sepindah inggih menika Gusti Allah bakal maringi sugih dumateng tiyang kula senajana tanpa bondo. Pada umumipun tiyang sugih niku lantaran bondo donya. Ning kenyataanipun Allah paring penjelasan ten mriki Allah bakal maringi sugih dumateng tiyang ingkang ninggalaken maksiat inggih menika sugih tanpa bondo. Lah niki kan kathah nun sewu nggih. Biasanipun niku tiyang biasa-biasa ternyata nggih nyatanipun saged umroh. Ngene mboten? Ujug-ujug saged umroh. Kan tiyang umroh berarti sugih. Moro-moro saged haji, moro-moro saged ngeten masuk padahal mboten awalipun mboten gadhahi pendapatan yang 100 juta setiap bulan. Ngoten mriki wonten mboten niki? 1.700 juta wonten. Wonten lah. Optimis ngoten ya? Optimis mawon. Lah niki njelasaken bilih Allah menika mampu membolak-balikkan yang umum pada umumnya manusia itu mengatakan kalau seperti ini jadinya seperti ini, Allah pun bisa membalikkan. Nah, inilah yang terjadi pada kehidupan kita. Apakah itu bisa terjadi? Keajaiban itu mungkin saja terjadi. Keajaiban semua itu akan ada sebuah keajaiban. Nah, kalau kita meyakini insya Allah. Nek mboten yakin nggih sami mawon. Karena keajaiban itu tidak bisa dilogika. Keajaiban itu mboten saged dihitung-hitung kalih matematika. Dados niki lho, nyugihake ing man sapa Allah Gusti Allah min ghairi malin saking tanpa bondo. Kenyataanipun nuwun sewu, bukan berarti harta benda itu mboten penting niku mboten. Tetep penting. Nyatane nek mboten gadah bondo donya nggih mumet nggih. Nggih mboten Pak. Jujur mawon lho niki. Wong menungso ora duwe dhuwit kok iso senenge kan ya. Mboten umum ngene mboten. Tapi dalam hal ini uang itu bisa menjadikan seseorang bersyukur atau tidak. Pramila senajan kita menika nuwun sewu mboten patek gadah bondo donya ning nyatanipun Allah saged nyugihaken. Nyatanipun putra wayah-wayah kita sedaya sholih sholihah. Ngene mboten? Ah niku kan sugih. Moro-moro putra wayah pun diangkat PNS, putrani pun didadosaken mendapatkan pekerjaan yang lumayan di tempat yang menyenangkan. Itu kan semuanya bisa saja terjadi. Bagi Allah itu mudah, gampil. Pramila tiyang ingkang taat jenengan pirsani mawon, sebagian besar dari keluarga seseorang itu yang terlihat bahagia, terlihat bahagia itu adalah orang-orang di mana penghuni rumah itu atau anggota keluarga itu banyak-banyak mengerjakan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Lah nek nebi perkawis-perkawis ingkang mboten napa nebi napa-napa ingkang dipun perintahaken Gusti Allah nggih nuwun sewu jaman rumiyin Mbah Kong sedaya nggih. Jaman alit-alitin jenengan sering ten langgar mboten nggih to? Kadang nggih tilem ten langgar, guyonan ten langgar. Namun ngoten ternyata keberkahan atau barokah yang terjadi pada orang yang senantiasa napa niku glibat-glibet wonten
musola atau masjid itu ternyata juga ada barokahnya. Kula yakin seyakin-yakinipun bilih jamaah wonten mriki jujur mawon rumiyin alitipun mesti sering teng langgar. Banyak tokoh-tokoh besar, pahlawan-pahlawan besar, orang-orang hebat itu lahir dari tempat-tempat, yaitu tempat-tempat ibadah yang menika masjid, musola, belajar ngaji. Itu salah satu cara Allah untuk menunjukkan kepada manusia bahwasanya orang yang taat kepada Allah pasti akan dikayakan. Walaupun kekayaan itu tidak harus berbentuk harta benda. Bisa jadi keluarganya sakinah, mawadah warohmah, lingkungannya baik, orang-orang banyak mencintai kita, tresno dumateng kita sedaya. Itu salah satu kekayaan yang dimiliki oleh orang-orang yang taat. Tidak ada napa niku mboten kathah tiyang ingkang benci dumateng, itu kekayaan. Pramila niki lho. Lah niki monggo saran-saran taat. Yungfiqu bal bisukuni qalbihi inggih menika bisukuni qalbihi kelawan tenange ati. Nah, atinipun tenang, dan ketenangan hati itu tidak harus dengan harta benda. Nyatane nggih kula niku nggih wonten. Niki nun sawon Pak Munir ini sampun pernah teng Tegalarung. Nggih buruh tani biasa yogane nggih 9. Jenengan apa wantun? Jenengan PNS lho sing kathah. Tapi kan mboten wantun ta nggih. Peti, mboten kerumat, mboten nyakel. Lho kenyataan lho niku kebahagiaan seseorang itu ukuranipun standaripun benten. Lah niki lho Allah niku adile ngoten niku. Senajan mboten dengan harta benda, Allah bisa mengayakan seseorang. Dengan dasar napa wasilah nggih menika taat dumateng Allah Subhanahu wa taala. Nek empun taat mau menjauhi maksiat. Lah niki lho. Terkadang niku nuwun sewu nggih. Prakteknya yang di lingkungan kita atau yang kita lihat taat nggih, maksiat nggih. Nggih napa mboten? Pun mboten masalah mau mungkin donga ten salat duha Allahumma in kana rizquna fis sama'i fa anzilu wa in kana fil ardi fa arji wa in kana haraman. Ya Allah senajana rezeki niku haram fatahiru mugi panjenengan nyucikaken ngono. Kadang nek nggadahi donga ya Allah senajana kula maksiat nggih panjenengan ngapunten kalih ibadah kula. Nggih mboten saged ngoten. Tidak boleh. Pramila mriki khusus orang-orang yang mau lari dari kemaksiatan menuju ke taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Nek pun taat saestu. Lah niku nyatane sing nglampahi dosa-dosa nggih tiyang muslim. Benten ta nggih? Muslim kalian Islam benten mboten? Benten lho nggih. Islam kalian muslim niku benten lho ya. Kebanyakan memang orang Islam tapi bukan Islam. Islam niku agama. Kalau muslim yang menganut agama. Berarti itu sifatnya masing-masing. Ngoten lho. Terus kedah pinter nih. Bahasa balaghah mantek nggih. Kita lanjutaken melih. Ingkang kalih inggih menika wa ayyadahulan nguwatake sapa Allah ing man aikawahu tegese nguwatake sapa Allah ing man min ghairi jundin saking tanpa tentara. Nuwun sewu mboten batalion lho nggih. Tentara itu teman yang mendampingi atau kelompoknya. Ngoten. Ai asyakira nggih menika pira-pira bala tentara. Artinya teman. Jadi Allah itu ketika ada seseorang yang ahli taat dan betul-betul ahli taat, maka Allah itu akan menjadikan orang tersebut mempunyai kekuatan dan mampu mengalahkan kepada siapapun walaupun itu tanpa bala bantuan. Kan kata nggih para alim ulama, para kiai sepuh zaman rumiyin to nggih, walaupun hanya satu orang mampu mendirikan pondok pesantren ingkang wageng ngene mboten. Itu kan sendirian. Tidak dibutuhkan banyak orang, ribuan bahkan mboten. Ulama-ulama jumlah kados Imam Syafi'i, Imam Hambali, Imam Maliki, 4 mazhab, sunan-sunan wali songolan saat pinunggalipun para ulama-ulama zaman rumiyin niku karena ketaatannya itulah
yang menjadikan satu orang wali Allah mampu punya kekuatan untuk mengislamkan banyak orang, mampu menebarkan kebaikan yang luar biasa dahsyatnya. Terus ketika kita itu ahli taat sampun ngantos ajrih tidak punya kekuatan. Kekuatan itu tumbuh karena taat. Saiki ten mriki mungkin ten Tawangmangu Pak Tasir. Mungkin ten Bojonegoro. Pangurus ngoten. Tiyang taat niku ngoten niku. Kaya-kaya niku mboten gadhe kesel ngoten. Nah, pramila monggo kita sareng-sareng ningkataken ketaatan kita dumateng Allah Subhanahu wa taala agar Allah menika maringi kekuatan di mana kekuatan itu sangat berguna untuk kebaikan kita, keluarga kita dan lingkungan kita. Wis penak-penakan mawon pun sah nglakoni maksiat kersane mboten lembek ngoten mawon. Mboten lemes, mboten nglokro ngoten. Panjenengan pirsani pokoke tiang-tiang iku nek semangat mesti taate luar biasa. Lah niku sing tukang klothok-klothok ngoten niku kan semangat. Niku kan taat. Ya itu beda, konteknya beda ya. Pramila niki ngendikaaken ten mriki ayyu'inahu bal biquatillah. Tegese maksudipun nggih menika Allah bakal nulungi dumateng tiyang ingkang taat biquatillahi taala kelawan kekuatanipun Allah Subhanahu wa taala. Maka dirumuskan zikir wonten zikir la haula wala quwata illa billah il aliyil azim. Dados pun sah kita menika pesimis ketika kita itu betul-betul taat kepada Allah, tidak punya kekuatan, punya. Walaupun senajan nuwun sewu lho nggih, kekuatan itu bisa jadi kuat dalam hal mentalnya. Moro-moro nuwun sewu kalau komunitas itu jumlahnya katakanlah 50 orang. Dan pada umumnya yang dua itu ahli taat, biasanipun 48 pun itu blegadus ra karo-karuan. Mesti orang yang dua orang itu pasti sering dirasani nggih, disemoni nggih. Aja dijak kowe. Wong ahli zikir niku malah ngrusu-ngrusuhi kok waya Allahu Akbar lak mandeg. Biasanya kan ngoten. Nglak salat ngono ki ngrusu-ngrusuhi ngono iki. Tapi bagi orang yang taat pasti dia itu tahan mentalnya. Niku pun dianggap biasa. Makanya orang yang taat itu terkadang kekuatan mentalnya itu dibandingkan dengan orang yang tidak ahli taat benten tepe. Langgek disindir ahli masjid akhirnya benjing mboten ten masjid, isin, sungkan, krana wis sak panunggal. Itu kan tidak punya kekuatan. Terus kekuatan di sini tidak hanya sekedar fisik. Bisa jadi kekuatan secara qalbiyah, ruhiyah. Tiang-tiang nonton itu pun biasa. Dinyek nggih biasa, disindir nggih biasa, bahkan walaupun dikatakan yang tidak menyenangkan di dalam hati pun tetap biasa. Itulah yang dinamakan adanya kekuatan Allah masuk ke dalam diri seseorang yang ahli taat. Kados Kanjeng Nabi menika kan sampun nyontohaken cobi ben dinten dilempari kotoran, ben dinten diidoni, ben dinten diolok-olok. Gini mboten? Karena dengan ketaatan ini segalanya itu dikalahkan. Pramila sifatun mahmudatun, sifat terpuji inilah yang harus kita raih. Dengan apa? Ketaatan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Apapun yang terjadi, ngaten lagi. Apapun yang jadi jenengan nek moro-moro ten jam kalih enjing ten masjid mriki salat tahajud. Mbok menawi niku contoh mawon. Mungkin wonten sing lewat bayuh. Ya masyaallah kok ya enek wong kaya ngono misale atake jenengan mungkin terus bare gak salat tahajud. Infak sak menten mungkin jenengan delelek masyaallah wong PNS sok infake kur 100.000 misale. Jenengan mungkin terus ngokro mboten purun infak melih. Lah niki kekuatan mentalnya itu belum tumbuh. Berarti jangan menyalahkan siapapun, tapi menyalahkan diri kita seberapa tinggi tingkat level ketaatan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Wong jenengan rawuh mriki niki lho, niku kan bentuk taat.
bentuk dalilul ma'rifat. Nggih menika nuduhake bilih kita menika pirsa dumateng Allah. Lah ma'rifat napa sing ngerti sadurunge winarah nggih mboten ngoten. Salah satu bentuk ciri-ciri makrifat inggih menika kita itu taat kepada Allah. Lah cobi to jenengan apa ngertos nek Gusti Allah niku ten pundi? Ngertos napa mboten? Lah kok jenengan salat niku napa? Karena kita itu betul-betul tahu bahwasanya ini perintah Allah. Ngertos. Nggih makrifat niku levelnya nggih benten-benten. Nek kita itu mengerjakan kebaikan, taat, menjauhi perbuatan maksiat itu dalil makrifat. Tondo bukti kita menika pirsa dumateng Allah atas apa? Perintah-perintahipun. Lah nek kita mboten ngertos Allah, napa mungkin kita nglampahi salat jamaah, kita infak sedekah, poso, haji, lan sapanunggal kan mboten mungkin kita nglampahi nek mboten ngertos Gusti Allah. Lah niku bukti level makrifat kita sedemikian itu. Masalahipun makrifat niku benten-benten nggih kelasipun. Pramila niki kekuatan yang ada di dalam hati kita inilah yang akan muncul ketika taat kita kepada Allah itu dengan sepenuhnya. Salajengipun wa azzahu lan mulyaake sapa Allah ing man mulyaake. Mulya niku kan sifat. Tiyang niku nek pun mulya masyaallah ning ndi-ndi nggih menyenangkan. Dadi mulya itu mboten kok kudu disanjung-sanjung mboten, disenangi, dirindukan. Kados jenengan niku lho Pak, kalau mboten mantuk wonten dalemipun dirindukan oleh istrine. Ibu-ibu nggih kangen apa mboten? Bu? Oh tilem? Oh nggih. Mboten napa-napa. Oh tilem niku nggih nikmat kok. Nggih. Dados ketika orang itu dimuliakan Allah wa azzahu lan mulyaake sapa Allah ing man ghalabau tegese menangake sapa Allah ing man ala aduwihi ing atase musuh man min ghairi asyiratin saking tanpa grombolan utawa tanpa bolo. Atosipun ngeten. Ai jamaatin tegese kelawan jamaah yu asyirunu kang ngancani sapa man ing jamaah bal binasrillahi taala balik kelawan pitulungipun Allah Subhanahu wa taala. Atosipun tiyang kala wau nek bener-bener taat itu akan ditolong oleh Allah Subhanahu wa taala dengan tanpa bantuan siapapun, jamaah manapun. Jadi satu orang yang betul-betul taat kepada Allah Subhanahu wa taala, maka Allah akan memuliakan dia dengan cara apa? Terkadang bisa dengan cara Allah memenangkan dia terhadap musuhnya. Musuhnya bukan berarti di sini peperangan antara Indonesia dengan Inggris ini mboten. Penjajahan mboten. Atosipun kan terkadang kita menika pernah menangi seorang ulama besar ketika napa niku dimusuhi banyak orang, tapi kenyataannya dengan satu ulama saja mampu mengalahkan banyak orang. Walaupun tanpa harus melakukan peperangan, tidak harus dengan adu fisik. Nah, niku orang taat yang alim ngoten niku. Menang tanpa ngasorake bahasane ten ngoten-ngoten niku lho nggih. Terkadang wonten. Jadi ketika kita kita itu sering dibenci banyak orang. Ketika kita datangi, kita silaturahimi, ternyata dengan silaturahim dengan jiwa kesatria seseorang tersebut, yaitu kesatriane napa? Taat. Maka orang yang banyak membenci kita itu kita datangi dan mereka setelah itu mencintai kita, menyayangi kita. Masya Allah. Inilah kekuatan taat kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan itu sering terjadi. Sering terjadi. Banyak preman, banyak orang-orang yang tidak baik membenci ulama, membenci ustadz, membenci para kiai. Ketika didatangi kiai yang ahli taat atau ustadz yang ahli taat, maka orang itu awalnya benci menjadi cinta. Awalnya sering memfitnah dan lain sebagainya, akhirnya ditemui menjadi cinta, sayang. Dan itu banyak terjadi. Dan inilah yang Allah akan berikan kepada orang yang ahli taat. Cobi, taat itu kados pundi to? Taat itu senantiasa melakukan apa yang diperintah Allah. Nggih zikir, nggih wirid, nggih maos sholawat, maos Al-Qur'an. Zikir niku nggih maos Al-Qur'an nggih zikir nggih. Maos Al-Qur'an niku nggih zikir lho.
Kalau kemutan terkadang ini. Ada ahli surga ini itu punya penyesalan. Loh, ahli surga kok nyesal niku pripun? Wong sing ahli neraka mboten nyesel. Penyesalannya ahli surga itu hanya satu mawon. Dulu ketika di buminya Allah, ketika masih hidup, tidak meningkatkan kualitas zikirnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya pun kok mboten zikir mboten, tapi tidak atau belum maksimal dalam meningkatkan tingkat kezikirannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Lho niku pun mlebet swarga lho niku. Niku tesih nyesel, geton. Lah kita nek awake dhewe niki pripun? Urung jelas surgane, kadang rada jelas nerakane ratek gelem zikir. Masyaallah. Zikir itu kan ngeten lah. Ini salah satu bentuk taat. Zikir itu saged maos Al-Qur'an, melakukan kebaikan. Thalabul ilmi itu zikrullah. Ngaos Al-Qur'an, silaturahim, tidak membuka aib orang lain. Itu zikrullah. Emut dumateng Allah. Dadi zikrullah itu luar biasa penjabarannya. Lah nek wirid niku pripun? Nek wirid niku sesuatu yang sudah ditetapkan waktunya, jumlah yang dibaca niku wirid namanya. Nggih di dalamnya nggih zikir asline ngoten, lafat-lafat khusus. Nggih monggo. Pramila bapak-bapak, ibu-ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, zikir adalah salah satu sarana kita juga untuk taat dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar, Allahu akbar. Adzan panjenengan mandek jegrek menghentikan semua aktivitas dan mboten kok mandek tok. Engko mandek tok, sik dirungokne sik, tapi mboten ten masjid itu salat. Nggih padha mawon. Atasipun berhenti aktivitas dan menuju panggilan Allah untuk mendirikan salat. Nah, itu zikrullah. Nggih. Zikir dumateng ngarsa dalem Allah. Lah nek mumpun saged ngoten niku, nek nggen kula niku nggih ibu-ibu sing biasa tandur niku, nek mun Allahu akbar, kadang wonten sing ngemutaken sik engko wae. Ngoten niku. Itulah kadar ketaatan seseorang. Maka ketika Allah tidak menolong orang tersebut, maka jangan heran, lihat diri kita. Setinggi apa, sebagus apa kualitas taat kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, niki terus tigang sifat yang terpuji yang akan diberikan Allah kepada orang-orang yang ahli taat inggih menika setunggal, inggih menika bakal dipun sugihaken tanpa bondo. Nek jenengan cita-citane gadah putra wayah kathah ya alhamdulillah, putune kathah ya alhamdulillah, pinter-pinter, mapan-mapan. Lah niku rezeki, sugih berarti. Ingkang kalih inggih menika Allah bakal mulyakaken dumateng tiyang ingkang saestu-estu taat dumateng Allah lan bakal menangake dumateng musuhipun tanpa ngejak konco. Atosipun dengan pertolongan Allah tanpa bala bantuan sekalipun Allah akan memenangkan orang tersebut. Ingkang ketiga inggih menika Allah bakal paring kekuatan dumateng tiyang ingkang taat walaupun tanpa bala bantuan. Pun tigang perkawis niki monggo sareng-sareng kita raih sifat yang terpuji inilah yang senantiasa didambakan oleh orang-orang yang beriman. Dimanapun kita berada, ten pundi mawon kita manggen, insya Allah senantiasa ditolong oleh Allah Subhanahu wa taala. Manggen ten pundi mawon, ten peken jenengan nggih ditulung. Ketika di suatu tempat yang di situ angker bahaya, banyak orang yang tidak berani lewat di situ. Alhamdulillah biqadailah biqudratillah jenengan dipun tulung oleh Allah. Jelalah nggih wonten sing nulung. Dompete ilang nggih wonten sing nemokne. Pas jenengan mboten gadah yatra nggih jelalah diampili. Jenengan pas napa niku luwe nggih to luwe pas mboten gadah yatra kathah jenengan dibosi. Kan nggih pitulung to niku. Ketika ban kita bocor lan sapi nunggalanipun dalam sesuatu yang kita tidak suka, tidak senang dalam kondisi keadaan kita, maka Allah akan menurunkan, mendatangkan pertolongan lewat apapun dan siapapun. Inilah, dan itu sering terjadi dalam kehidupan kita dan kita tidak menyadarinya.
Sebetulnya itu adalah buah daripada ketaatan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Salajengipun wal maqalatu utawi nasihat al khamisatu kang nomor 5 wal isluna 20 ruya den riwayatake apa anahu alaihi salatu wasalam sak temene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kharaja miyos medal Dzata yaumin ing dalem suwijine dina ala ashabihi ing atase pira-pira sahabate Kanjeng Nabi. Pada suatu hari Kanjeng Nabi menika rawuh medal saking dalem miyos saking dalem ngunjungi para sahabat-sahabatipun. Faqala mongko ngendika sapa Kanjeng Nabi, "Kaifa halih kaya apa asbahtum isu-isuan sapa sira kabeh? Bagaimana keadaanmu di pagi hari ini?" Ngoten maksudnya. Ini maksudnya bahasa Indonesia ini ngoten. Bagaimana keadaan kamu sekalian pada pagi hari ini? Ai dakhaltum fi waqti subahi. Ai ing dalem nalikane manjing sapa sira kabeh fi waqti subahi ing dalem wektu esuk. Bagaimana kondisi panjenengan sedaya sahabatku esuk iki pripun? Nah, pripun kabaripun pripun? Biasane ngoten nggih. Lah ini biak kebiasaan Kanjeng Nabi ngoten niku. Tanya keadaan sahabat-sahabatnya. Faqalu mongko jawab sapa sahabat asbahna mukminina billah, asbahna teman-teman isu-isuan sapa ingsun kita aisirna tegese dadi sapa kita fisobahi ing dalem wektu isuk mukminina halih beriman billahi kelawan Allah Subhanahu wa taala. Saestu Kanjeng Nabi pada waktu pagi menika enjing menika kita sedaya alhamdulillah tasih beriman. Bisa jadi loh Pak Bu, malam ini kita beriman, bertakwa. Bisa jadi besok pagi kita tidak bertakwa. Saged mawon. Kok ngoten nggih wallahu alam. Bisa aja terjadi. Makanya ditangkleti kalih Kanjeng Nabi ben esuk ngoten niku. Faqala mongko ngendika Kanjeng Nabi sholatu wassalam wa ma utawi apa iku alamatu imanikum, tengere imanmu kuwi apa? Kanjeng Nabi tangklet. Qalu jawab para sahabat nasbiru alal bala, nasbiru sabar sapa kita alal balae ing atase bala. Ngeten Kanjeng Nabi, enjing menika kula saestu betul-betul beriman dumateng Allah. Buktine apa cirine? Kanjeng Nabi tanglet ma alamatu imanikum, ma utawi apa iku alamatu imanikum, tengere imanmu kabeh iki apa? Para sahabat jawab nasbiru, sabar sapa kula ingsun kita alal balai ing atase bencana utawi bala. Nah niki salah satu cirine ngoten niku. Terus ai ilmtihane tegese coba minallahi taala saking Allah taala. Salajengipun apa maneh wa naskuru lan syukur sapa kita ala rokhoi. Rokhok nggih, mboten rokok lho, mengki rokok. Pakai khok. Nggih, ala rokhoi ing ngatasé nikmat lapang. Kula bersyukur Gus Kanjeng Nabi, kita semua mensyukuri atas kenikmatan keluasan, kelapangan. Ai iltisau fil maisah nggih menika ing dalem maisah kehidupan, penguripan, pangupa jiwa. Alhamdulillah kita senantiasa bersyukur atas lapangnya pekerjaan kita, kehidupan kita, penghidupan kita. Terus salajengipun wanardo lah niki wanardo lan ridho sapa kita bil qada'i kelawan ketetapanipun Allah, kelawan keputusanipun Allah, kelawan ketetapanipun Allah Subhanahu wa taala. Tigang perkawis. Terus Kanjeng Nabi niku wonten niku nek tanglet jawabipun para sahabat nggih ngoten niku. Nek enjing niku ditanglet ngoten niku jawabipun kula niku sabar Kanjeng Nabi. Kula kita semua itu sabar dalam hal napa niku alal balai atas bencana yang menimpa. Terus wanaskuru alal rokhoi nggih menika kita itu mensyukuri atas kelapangan rezeki atau kehidupan pekerjaan nama Aisyah niku. Nggih. Aisyah terus wanardo bil qada'i lan ridho terhadap ketetapanipun utawi keputusanipun Allah Subhanahu wa taala. Nah niki kula niku kadang imut. Jadi orang yang energi syukur niku.
energi syukur itu akan mempengaruhi segala kehidupan kita. Akhirnya kados ngono niki napa? Motivasi akhirnya. Terus energi syukur dan energi doa, energi ikhlas dan sabar itu ternyata pondasi kehebatan seseorang. Terus ternyata Kanjeng Nabi nu pun ngajari kados ngoten niku. Terus pondasi kehebatan seseorang, pondasi loh nggih, itu adalah energi syukur, energi doa, dan energi sabar. Luar biasa. Kalau orang sudah tiga-tiganya tercapai, saged ngoten niku. Masya Allah. Ridho, napa meneh ridho, senang hatinya dengan ketetapanipun Gusti Allah. Terkadang nuwun sewu, kan ada terapi ngeten, nuwun sewu nggih terapi. Nuwun sewu, mugi-mugi Pak Nanang mau melakukan juga ini. Semoga. Jadi setiap hari bendinten niku tiyang niku senantiasa mengucapkan lesannya, ya Allah alhamdulillah saya sehat. Ya Allah alhamdulillah saya sehat. Ya Allah alhamdulillah saya masih bisa napa niku berpikir. Ya Allah alhamdulillah saya masih bisa melihat. Alhamdulillah. Itu bentuk syukur, energi syukur itu mempengaruhi gamane kita niku pemancar ngoten. Magnet kita itu. Terus dengan energi syukur itulah akan menarik magnet-magnet positif yang ada di lingkungan kita. Pramila Allah ngendika ing dalam Al-Qur'an, la ing syakartum la azidannakum wa la ing kafartum inna adzabi lasyadid. Masyaallah. Jenengan bentinen ndongane ngoten mboten? Alhamdulillah. Mulane kita niku kathah kufuripun dumateng ngarsa dalem Allah. Yang kecil-kecil mawon latihan. Mau tidur niku ya. Pak Nanang mungkin pernah tahu ya. Namanya Ustadz Arkom. Ustadz Arkom itu pernah menyembuhkan pemain PSSI, Pak. Kejengklok niku 2 tahun mboten saged mlampah. Akhirnya namung dipun terapi ngeten. Saya sembuh. Zikire namung niku tok. Saya sembuh. Selama 6 bulan sembuh saestu. Bahkan dokter pun lepas tangan. Tapi subhanallah itu salah satu menarik energi positif ke dalam diri kita. Nggih ngoten niku. Alhamdulillah saya sembuh. Padahal dereng sembuh, dereng mantun padahal. Lah niki lho. Pramila kita nggih saged mawon. Ya Allah sugih ya Allah, ya Allah sugih ya Allah. Ya Allah sugih ya Allah. Loh, kan saged mawon to nggih? Boleh sekali, tapi sampun ngantos mboten tambah nggih sugih tur dermawan. Oh, aja-aja mungkin nek sugih terus lali. Lha saestu nggih. Kata-katae ngoten. Lha niki lho, syukur, energi syukur itu kalau dengan pakai bahasa Indonesia, energi syukur itu akan mempengaruhi pada ruh dan jasad kita. Pramila nek tiyang mboten ngatah-ngatah syukur, Allah bakal nalik nikmatipun. Nah, monggo kita saran-saran. Dan nasbir lan sabar. Nah niki sabar, energi sabar itu luar biasa. Mboten sedaya tiyang saged sabar. Sampai Gusti Allah Subhanahu wa taala ngendikan wonten ing Al-Qur'an, ngendikaken wonten Al-Qur'an, innallaha ma'as sabirin, sejatosipun Gusti Allah niku bersama dengan orang-orang yang sabar. Nek ampun ngoten niku wanardo lan ridho. Ridho napa bil qada'i kelawan ketetapanipun Gusti Allah. Dan itu tidak bisa dikomplain. Nek pun qada niku mboten saged dipun komplain. Duh Gusti kok ngeten niki piye? Lho ki piye ta iki? Lah sing duwe alam donya, sing duwe kita sedaya niku sinten to? Gusti Allah. Makanya kita harus nardo, ridho. Ridho niku napa? Hatinya senang. Jenengan ketika kena musibah seneng napa mboten? Saged seneng napa mboten? Wis untune lara mawon. Pun sabet-abet. Jelalah sesasi utuh mboten mantun jelalah lho nggih. Kinten-kinten niku nesune kalih guyune kathah pundi? Masya Allah. Padahal niku nembe sakit waja. Pun mboten sakit napa-napa blas ning mboten gadah yatra blas 2 minggu ngoten mawon lah. Kinten-kinten gulung geman mboten.
Yo iki piye to Gusti kok kaya ngene. Lah akhire mengke wadul nggih napa mboten? Padahal wadul mbot dilarang kalih Gusti Allah. Kula kita sedaya niku menungsone masyaallah nek mengaku dirinya orang hebat, orang suci walah. Nggih ketingale mawon awake dhewe niki. Asline ketingale tok ngoten niku. Padahal jerone niku lho Pak Bu. Jujur lho niku. Niku nek jenengan purun jujur lho nggih. Wis to. Ireng kaya aspal niku asline. Ketoke nggih ibadah ngeten nih. Terkadang setelah kita beribadah kepada Allah, kita taksih nglampahi ingkang naminipun maksiat ingkang boten ketinggal secara mata, tapi maksiat di dalam hati. Wong jenengan kadang kawis nuwun sewu niki babakan ridho kalih ketetapanipun Allah niku nggih mboten gampil. Sok kala jenengan ngingeti garwane jenengan nesu niku lho. Pernah nesu napa mboten, Pak? Bu? Pernah nesu napa mboten? Orang yang marah kepada pasangan hidupnya berarti dia mengingkari ayatnya Allah Subhanahu wa taala. Lho niku kan ayat-ayatipun Gusti Allah nggih. Kita niku nggih ayat-ayatipun Gusti Allah menggayapun pasangan kita dan pasangan kita itu ayat-ayat Allah menurut pasangan kita ini. Jadi semua ayat-ayat Allah itu bisa berupa mohon maaf nggih kalam Allah Al-Qur'an. Nggih mboten. Ayat-ayat Allah ingkang arupi nggih ngeten iki. Jadi semua di alam dunia ini adalah ayat-ayatipun Gusti Allah. Lah nek awake dhewe pegel mak pramila nek pelajaran ten wingking kita niku mboten pareng nesu kalih sinten mawon. Padha uga kita niku nesu kalih ayatipun Gusti Allah, ngoten lho. Ngoten nggih. Kalih komendane diperintah nesu-nesu nggih mboten pareng. Terus inilah kita itu diajarkan untuk menikmati atau untuk menjaga apa yang sudah diamanahkan Allah kepada kita. Pramila kita menika dipun perintah, dipun anjuraken, dipun ajaraken Kanjeng Nabi ngatah-ngatahaken istighfar, nglampahi kesaenan agar supaya dengan perbuatan baik inilah mampu menghancurkan sifat-sifat buruk yang kita lakukan. Wa kafir anhum sayiatin. Ngoten niku lho. Terus perbuatan baik itu mampu menghancurkan, meleburkan perbuatan jahat atau jelek. Nah niki lho Pak Bu. Lah niku kedar ridho. Jenengan ningali napa? Jenengan nek pengen praktek ridho ngoten jelalah kersane Gusti Allah diuji kalih Allah. Jelalah ning saged ningali napa ngoten niki. Insyaallah wong kok iso kaya ngono ra gelem salat, ora gelem poso. Lah ngaten iki jenengan pripun cobi? Sok kala kita iki ngoten to nggih. Sok kala lho nuwun sewu. Senajan mboten sering tapi sok kala niku ngoten niku. Itu kan tidak dibenarkan. Yang dibenarkan oleh kita itu apa? Kita itu memberi nasihat kepada orang-orang yang tidak mau melaksanakan perintah Allah. Kita itu anjurannya untuk memberi nasihat, bukan untuk menjelek-jelekan. Ngoten lho. Lah niki ilmu. Sok kala niku kadang kula ngoten niku. Pramila monggo dengan ketetapanipun Allah, keputusanipun Allah kados pundi kemawon kita niku berusaha semaksimal mungkin untuk ridho, ikhlas. Hatinya senang. Wong Kanjeng Nabi Adam mawon mboten panggih garwane 500 tahun nggih. 500 tahun mawon nggih mboten grundel kok. Jenengan mboten panggih seminggu pripun Pak Munir? Bingung. Biasa mumet napa biasa? Nggih to. Nah niki atosipun niki njelasaken bilih kita menika kedah ngatos nggih, kedah ngatos. 3 perkara ini yang dijawab oleh sahabat ini mari kita latih dalam diri kita. Syukur atas apa yang menjadi keluasan rezeki kita, terus ridho terhadap keputusan pun Allah Subhanahu wa taala, lan ugi kita sabar atas bencana yang menimpa diri kita. Pun kalau orang sudah seperti itu layak mukminina billah, mukmin beriman dumateng ngarsa dalem Allah. Nek dereng ngoten niku nek dereng maksimal saestu nggih biasa-biasa mawon lah. Bosah gembor-gembor nggih. Aku iki iman tenanan. Ternyata sik gelem ngene, sik gelem nggih. Artosipun bukan berarti kita tidak boleh melakukan seperti boleh, tapi sampun ngantos gembor-gembor. Biasa-biasa
mawon, waya ibadah nggih ibadah, waya taat nggih taat, waya salat nggih salat, waya siam nggih siam, waya zikir nggih zikir, ngoten mawon lho. Gampil to nggih? Gampilan. Faqala mongko ngendika alaihi salam nggih menika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, antum mu'minuna, antum utawi sira kabeh iku al mu'minuna wong iman hakon kalih temen. Wo nek ngono tarah ya bener. Kowe kabeh sira kabeh tenan-tenan orang beriman niku ngendikanipun Kanjeng Nabi. Kalau sudah seperti itu, 3 perkara itu sudah dilakukan, maka layak untuk dikatakan orang beriman. Imanan mutabiqan lil waqi, inggih menika iman kang sesuai dengan kenyataan. Lil waqi menika inggih menika kenyataan, berarti sesuai. Wis iso ngomong ngono tapi perbuatannya juga sesuai dengan apa yang diucapkan, berarti itu sesuai. Berarti teman-teman saestu-estu kita napa niku tiyang ingkang kados niku saestu-estu beriman dumateng Gusti Allah. Pun nggih, monggo kita sareng-sareng meningkatkan keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah, dan kita berusaha semaksimal mungkin untuk menjauhi kemaksiatan dan senantiasa mendekatkan diri kita kepada ketaatan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, dan juga meningkatkan keimanan dalam diri kita. Nggih menika kalau wonten ngajeng wau napa sabar terhadap bencana gitu, syukur ketika diluaskan rezeki atau kehidupan kita, dan ridho terhadap ketetapanipun Gusti Allah, pun beres. Nek jenengan saged ngamalaken inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, insyaallah sedaya niku beres. Nggih napa mboten? Jenengan kalih inna lillahi sak temene iku kedue Allah Subhanahu wa taala, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, dan semuanya juga akan kembali kepada Allah. Semua apa yang terjadi pada diri kita yang tidak suka, mari kita kembalikan kepada Allah Subhanahu wa taala. Jenengan balekaken sedaya, jenengan aturaken dumateng Allah Subhanahu wa taala. Karena semua yang terjadi pada diri kita itu semua sudah menjadi ketetapanipun Gusti Allah. Ketika kita sudah seperti itu, insya Allah, itu terapi innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Mungkin dangu nek ngoten niku akhire. Ngoten bapak-bapak, ibu-ibu ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala, makaten ingkang saged kalau aturaken mugi-mugi binjang pekan depan kita bisa bertemu kembali. Allahumma amin. Billahi taufik wal hidayah wa ridha wal niyah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Telah selesai kajian kitab kuning iku Nashihul Ibad. Banyak nasihat yang sudah kita terima dari Bapak Ustadz Sugiarto, mudah-mudahan menambah iman yakin sehingga kualitas ibadah kita semakin baik dan semakin makin hari makin meningkat. Mari kita tutup dengan doa kafarah majelis. Subhanaka Allahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ini ada tambahan bahwasanya tiap hari Sabtu malam Minggu ada belajar perbaikan membaca Al-Quran yang dilaksanakan di masjid kita Al-Ikhlas. Bagi siapa saja yang ingin memperbaikan bacaan Al-Qurannya, yaitu metode wafa. Nah, sama hari Rabu Pak ya, jadi ba'da maghrib sampai isya kita belajar sama-sama. Dengan sisa umur kita ini kita gunakan untuk belajar. Insya Allah mati kita dalam keadaan husnul khotimah. Mari kita nanti ramaikan bersama untuk ngaji bersama, jangan bosan, karena kata Pak Ustadz menuntut ilmu itu dari lahir sampai tutup usia. Jadi jangan lulus SD, lulus SMP wis gak ngaji, apalagi merasa tua. Jadi nggak ada tua, ngaji itu sampai meninggalkan dunia ini. Ini aja, besok hari Sabtu malam Minggu sama Rabu kita ngaji bareng-bareng. Demikian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.